Wong tuwa ora liwat pangestunku tampanana ya, Werkudara. Ya tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogakno nggonmu lungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning Datul ya negara Ngamarta durna bapakku. Oh iya iya. Wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki, Bratasena. Bapa Penemban, nedyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapa Penemban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya anakku Nekula Sedewa tak tampa. Gawe gedene atine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa Sukaliwa tampanana ya pinten tangsen. Lho nggih kula pun dinggo jimat paripe. Nok-non kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Mugi parenga pinarak ingkang langkung sekeca, Bapa Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Kula takon ing Datulaya negara Ngamarta dina samengko iki, Ngger. Nekula Sedewa. Saestu adamel kaget sotaning manahipun ingkang putra ing Ngamarta, Bapa Penemban. Sarawuh paduka bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan cantrik Sukalima atur nawala agengipun paduka bapa Penemban utusan cantrik paring uninga bilih kelenggan sakmangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban, ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka bapa ing Sukalima. Kacena tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sakadang kadeyan dhateng Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban. Oh matur nuwun, Nger, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna tuwin dharma bekti dhateng tiyang sepuh kados ingkang bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ing kaprajan ingkang mekaten menika kala wau mboten satrepipun wani paduka pisungsungaken dhateng bapa ing Sukalima. Menapa paduka mboten kemutan bilestunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak. Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak. Mila pangraosipun ingkang bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda kula menika wangsul wonten pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tan prabeda kaliyan Sukalima, Sukalima tan prabeda kados dene negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, Bapa Penemban. Dene mekaten wiyosing pangandika maduka bapa ing Sukalima, akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih, inggih. Ingkang salajengipun kepareng ambabarana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Penemban, menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah para Pandhawa sanesipun, monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma. Bapa Penemban. Oh, matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan, Nger. Akarya cumeblong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu ingkang mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa. Jernyatanipun najan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawibawa Nyakrawati wonten negari Ngamarta, ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan, Bapa Penemban. Awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala anggenipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur syukur, Ger. Syukur rinten panteraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kamurwing Dat supadosa paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa Penemban, matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ingkang angka kalih, mugi andadosna ing kawuningan sowanipun ingkang bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten pribadi kula piyambak, nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana, dipun utus dening Koko Prabu Ngastina. Nun inggih kasinggihan mekaten menapa wigatosipun, Bapa Penemban? Menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa? Lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi? Upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang. Menika ngaten. Namung saderengipun ingkang bapa ing Sukalima menika munjuk atur menapa dipun parengaken Radi Majeng anggen kula ngabyantur ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sakmangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ingkang bapa ing Sukalima nggih. Kula sumanggaaken bapa penemban Purbawasa wonten asta paduka bapa penembaning Sukalima. Oh inggih inggih matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Anak Prabu Puntadewa. Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan bapa penemban Durna supados tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Oh sampun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih. Estunipun mboten bab ingkang awrat namung ugi mboten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun wale-wale menapa sampun wonten tigang candra etang lengganing dinten sakmangke menika. Negari Ngastina kados ketaman welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman pegebluk. Monggo kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kekirangan sandang boga lan sakpiturutipun sedaya tetuwan boten saged tukul lan ngrembaka, sedaya pejah kasulayah. Mila mboten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga, awis wastra andadosaken nungsang puyang sangganing para kawula, nggudel bingung. Sami loro boga tuwin wastra. Dumadakan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten Praja Ngamarta utawi negari Ngastina. Kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Kula piyambak ngawruhi nggih, kula piyambak nekseni lumados sing pegebluk tumanduk wonten negari Ngastina. Oh, mboten kanyono-nyono negari Ngastina ketaman kados mekaten menika. Tumunten anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja palandene ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya. Tumuli dangu ingkang bapa ing Sukalima. Ingkang bapa pinasran supados amberat memelaking Jawata ing tumanduk wonten negari Ngastina. Wanci anggara kasih ingkang bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan meminta dhateng panguwasaning dat kamurwing dat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa nembe udakawis setengah hari anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa, sampun karawuhan Jawata. Nun nggih, namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir mas lan sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta, Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang titahe, mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi lan jenenge sapa, wawisike sapa, adat lupia sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi ra adat lupia sing wis lakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugara nggonmu tapa. Aku mengo ngiwa mengo nengen, ewadene sepo, sepi, sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku, tumuli dewa mau nerusake nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Siji tumbak Karawelang, loro payung tunggul naga, telu pustaka jamus kelima sada. Monggo kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Nger, sowanipun ing bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sakmangke menika wonten sukaliraning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak Karawelang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat kelima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak Karawelang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa Kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan. Yen nganti pusaka telu kuwi engko mbok nggo tumbal ning negara Ngastina, tegese Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung ginarya tumbal ana ing negara Ngastina. Bener, bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kosek Werkudara, nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sawetara sedhela wae, dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengko yen wis pegebluk kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara ing Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tak waneh-taweneh karo kowe. Nadyan ngelmu sing rungsik lan rumpil nggone ngupaya, aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau takon golek banyu suci Perwitasari, nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tida-tida karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tida-tida karo pangendikaning Begawan Durna? Ora perkara tida-tida. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya, aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babagan pusaka dinggo tumbal mung bakal dipendhem, kuwi aku sing rada tida-tida atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara, Nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kosek. Anak Prabu Duryudana ki rak ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara ing Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau, awel bakal maringake pusaka marang Begawan Durna, tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bungah. Yen kawula Ngastina padha pating slebar ora karu-karuan merga ketaman pegebluk. Oh, Werkudara, sowane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesakake banget. Akeh sing sore lara, esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Lho, kowe diomongi ngeyel. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, Werkudara nggonamu iki pancen ora ana TV. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandhang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tok gatekake. Ya, monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada tumbak Karawelang yang lan payung tunggul naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Sampun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapa penemban wonten dawuh, Ngger. Ewuh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal, mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhuhi. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sakmangke Pandhawa nembe gothang bapa mremban. Lho. Gothang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta, nilar kasatyan ing Madukara. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa penemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa penemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyayi Panengah. Mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih, kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Loh. Janaka menika kesah. Inggih kasinggihan mekaten Bapa Panembahan. Oh, lole lole. Ora pisan ora pindho Janaka ki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedagan iki. Yen to Janaka nggone lunga saka negara Ngamarta, itunge wis ana sak candra kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga, sesasi eneng omah, mengko 3 sasi lunga meneh. Wah, mula Durna bapakku, gandeng kowe pendhita iso golek tombo tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara? Iya. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono, Janaka wis ketemu wingi awan. Apa iya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna ki pendhita ingkang buntas kawruhe sidik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babagan Janaka menyang endi, iki dadi syarat srana nggon bakal mboyong pusaka telu, iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana ing kedaton negara Ngamarta ki janjane aku wis mikir, lho, Ngamarta kok kaya koncatan yoni, Ngamarta kok kaya koncatan kekuwung, kaya peteng dedet. Saka pitunganku Ngamarta mesti lagi godang, tegese salah sawijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono, Durna bapakku ngerti menyang endi dununge utawa lenggahe adhiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas, wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok, Durna bapakku paringa dawuh Janaka mapan menyang endi, mengko aku sing bakal ngajak bali marang Praja Ngamarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to, ming bebeda atimu Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Heeh. Jagat lor kuwi ya opian. Mengko yen kowe nang jagat lor ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah, kuwi wangsulane bocah cilik. Pancen aku isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka, nuwun sewu, Gen. Nuwun sewu. Manah kula nembe kebak. Kebak kados pundi Bapa Panembahan? Inggih kula nanggen kula menggalihaken kawontenan negari Ngastina. Namung ngaten kemawon. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Kersa ta diwalik? Kersa Bapa Panembahan. Samenika dipun walik kemawon. Dipun walik kados pundi? Pusaka kula beta rumiyin 3 cacahipun tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus 5 sada. Samangke badhe kinarya tumbal wadaling Praja Ngastina. Menawi Ngastina sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi kula gandheng tangani astanipun anak kula pun Janaka sowan wonten negari Ngamarta. Menawi ngantos mrucut aturipun Begawan Durna menika, oh mugi-mugi tetel kabrahmananipun ingkang bapa ing saka lima, Ngger. Oh. Bareng tak wis padake raine ora pangling iki rak Bagong to. Wah, caedan. Le nyilih sandangane endi? Tak kira nek anakku Gatut. Rama Kyai, mbuh. Bagong kok liya bisa-bisane ing atase dadak nganggo sandangan cara satriya kaya mengkono. Lho nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun Bagong Tadawadana sinuwun. Ya ora dadi ngopo Bagong. Betek-betekipun kula pengin mrajakaken sinuwun Prabu Darma Kusuma ngantos kula nyewa sandangan ngenten iki. Iya Bagong. Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ora dadi apa. Oh, nuwun sewu, Nger. Menika sinten? Menapa ingkang putra putra Jodipati? Menapa putra Madukara? Sanes bapa, mbok menawi bapa mboten mresani krana saking wingking. Menika pun panakawan Bagong. Oh, wedhus tenan ora. Tiwas tak Apik-apikke ora nganti dehem ngono Nalendra sowan. Oh, jebul Bagong to iki. Wo lah Penemban Durna barang teng mriki. Oh iya iya Bagong. Oh, kowe nganggo sandangane sapa? Mboten ngertos niki sandangan Sencaki napa Gatotkaca kula radong. Sing penting kula nggo. Sing wigati kula mrajakaken Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjunganipun Wa Prabu. Wa Prabu dengkulmu atos. Mengke tok kaya putrane lho. Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Iya iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja. Nun inggih wilujeng Ndara. Prayogakno nggon mulungguh. Nggih. Aja dinggo sak nggon-nggon, engko ndak kleru leh ku nyebut. Mboten, mboten mungkin iki bar niki nggih. Cucul kula ya ming wangun apa mboten ngoten lho dadi piyayi. Le wangun-wangun awakmu wis wangun ning raimu tetep kere. Gempon atos suarane. Oh, Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestenipun Begawan Durna wilujeng niring sambikala. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana Bagong, kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Bagong Padhararja sapraptamu. Ponokan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Nun inggih jimat. Nenono ing kasantosan kabeh ping do mengestoni tok. Iya Bagong, nggih. Ana apa Bagong? Sepisan kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo apurenta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjukaken sampun Prabu Darma Kusuma. Iya ora dadi ngopo Bagong? Matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuningan. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening kakekne Semar utawi bapak kula Semar utawi tiyang sepuh kula Badranaya. Iya Bagong, bapakmu ya gene. Bapak niku ajeng pejah. Lho lho. Sebabe apa? Lara. Bapakmu lara. Nggih. Sak pengkere Ndara Janaka kesah, kabar sing kula tampa, Ndara Janaka nika nilar kasatyan Madukara, nilar negari Ngamarta. Menapa leres mekaten sinuwun? Iya pancen bener. Mboten gantaran wektu bapak niku opnam. Bapakmu lara. Nggih. Madal sairing usada. Saniki teng griya nika mung kantin kantun kecap kecip. Awake kaya wis ora duwe nyawa, ming mripate tok sing urip. Ming kecap ketip. Nek maem pun mboten kolu, nek ngunjuk pun mboten iso ngunjuk. Kula ya wis omong karo bapak, Pak, rasa nganu gegere awak, nek mati ya anak-anak wis ikhlas. Ngoten niku ning bapak tetep mboten purun seda. Monggo nek bapak seda niku kula bahagia. Wong edan bapakne mati malah seneng. Entuk lemah akeh banget kula. Wah, warisan diame-ame. Lah terus sawijining dina bapak niku ngendika kalih kula. Lah gene bapakmu iso omong. Saged omong iso ning lirih. Kuping kula dadak kula templekke enten tutuke bapak. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Ngenten niku. Lah ya leh ngomong ki seru wae. Kok njur kaya bapakmu. Mengke ndak ora padha karo kasunyatan, merga saniki niku napa-napa niku sok ora padha karo kasunyatan. Upamane piye? Kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak lengen, mengke tekan lor dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalih kasunyatan mboten padha niku saniki pun lembrah. Iya Bagong. Nggih. Ngenten iki. Bagong. Kok wis seru? Ya Bagong. Kula ya semaur, apa Pak? Matur sinuwun Prabu. Puntadewa, nek aku butuh pusaka telu nggo nambani awakku. Pusaka telu kuwi apa wae? Setunggal. Tumbak. Waduh lali iki. Wah cilaka iki. Dadak mulih njaluk keterangan bapak ya mung wirawiri. Tumbak baru klinthing. Koro welang. Nah, tempe koro, koro welang. Koro welang. Tumbak koro welang angka 2 payung mata. Wah, bature Pandhawa pirang-pirang puluh taun karo pusakane Pandhawa ora apal. Ora payung mata. Lah payung apa? Pijet payung? Ora. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga kalih perpustakaan wilayah. Pustaka Jamus. Lah, pustaka Jamus kelima sada nedya kula bolong. Bolok boyong. Nedya kula boyong wonten negari Ngamarta, anu Karang Kadempel ingkang wigati kinarya Jambi Bapak Semar. Pungkasane ngatur kula menawi Sinuwun Prabu Darma Kusuma maringaken kanthi ikhlasing penggalih kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ateges Sinuwun Puntadewa menika menggalihaken lelabuhane bapak nggone momong para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang. Nek mung diwisuno ngampil pusaka tiga mesti kemawon dipun paringaken. Ewadene Sinuwun Puntadewa ngekai pusaka telu menika. Kula sampun macak cara Gatotkaca. Kula mboten ajeng wedi kalih sinten-sinten, nek perlu kula untir kabeh. Wah, Puntadewa kakangku. Werkudara piye? Aku apal karo Bagong. Yen wis kaya ngene iki dheweke ora iso dienggo dolanan. Ora iso, padhake tawon. Dilangin tupe nggo dolanan. Yen muni nesu mesti nesu tenan. Lho niki contone sing wis tau tak ajar. Wah. Sapa? Sapa ta? Aku ki nek omong sok ngawur e. Kula niku nek nesu medeni asli, nek nganti sampean mboten maringaken tur nggih kula aturi ngemuti nggih sinuwun. Bapak niku ling abdi karo Pandhawa pirang taun. Pun suwe banget. Bapak niku tetep dadi abdi konsisten. Sebagai abdi mboten tau njaluk undaan bayar, ora tau njaluk undak-undakan napa-napa. Omahe bapak wiwit nderekke Pandhawa isih cilik nganti saniki panjenengan wis dadi ratu ya popok kaya ngoten mawon. Niku ya bapak ora tau ngresula. Nek saniki bapak niku lara kok Pandhawa maringaken ngampil pusaka telu kinarya ngusadani bapak kok awel, kok ora ikhlas. Ha niki kula perlu mempertanyakan keikhlasan Pandhawa sarta tresnane Pandhawa karo bapak niku lahir batin apa mboten. Ternyata Pandhawa dilabuhi seprana-seprene ning Pandhawa ora tau ngerti, males kabecikane karo bapak. Bagong, non pusaka kuwi nggone Pandhawa 5. Wis ngerti? Lho. Mula pusaka bakal tak paringke yen Pandhawa wis jangkep. Sebabe apa kok Pandhawa ora jangkep? Lah kowe wis matur yen bendaramu Janaka lunga saka negara Ngamarta. Oh iya. Ning sing nyuwun niku bapak. Bapak niku paring dawuh nek aku waras, aku goleki ndaramu Janaka. Ning gandeng aku kahanane kaya ngene, aku ora iso goleki ndaramu Janaka. Mula aku waluyakna sik srana pusaka telu niku. Mengkene bapak pun kebacut waras, bapak sing ajeng nusul utawa goleki Ndara Janaka. Ngoten ngendikane bapak. Werkudara piye? Werena. Wah, yen Bagong nganti ngopo-ngopo aku ora tanggung jawab. Kowe sing kudu nanggung. Kembar kepiye? Kula aturi maringaken Prabu. Kok Prabu kula aturi maringaken. Bagong menika bocah edan. Menawi ngantos sakmangke mboten dipun paringaken geger sampun geger negari Ngamarta. Sinten ingkang badhe ngendhakaken dhateng pun Panakawan Bagong? Oh. Piye? Anu pripun? Iya Bagong. Pripun paringaken napa mboten? Kusik. Iki ana perkara. Lho, urung kaya ana masalah. Rawuhing Bapa Durna mrene uga kepengin mbutuhake pusaka telu, Bagong. Begawan Durna? Iya. Begawan Durna mbutuhake pusaka telu sebabe Ngastina ketaman pegebluk bisane waluya ditumbali pusaka telu sing tok kandhakake mau. Mangke riyin. Sane kula tak takon karo sampean. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Pun ngoten mawon. Panakawan karo Ngastina abot sapa? Kula ndereke sampean niku nganti sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ora tau menuntut napa-napa lho. Terus saniki sampean kok ajeng mbelani wong Ngastina. Sampean le kesia-sia niki wiwit umur 5 taun wis disingkirke saka negara Ngastina, disingkang-singkang karo Kurawa. Ha nek cara Kurawa, nek cara kula nganti kesusu-susu. Nek cara kula, Kurawa ketaman pegebluk mbok ben modar kabeh. Nek Kurawa modar kabeh, panjenengan lenggah teng negara Ngastina. Panjenengan rasa nglakoni perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Bratayuda. Ora sida wuda? Ora. Sesuk. Wah, ora sida ndelok aku. Bratayuda. Heeh, Bratayuda. Wis. Terus saniki bareng Ngastina ana apa-apa kok do nyermimih njaluk pambiyantu ning Pandhawa. Apa ora gagas jaman sia-sia karo sampean? Bagong, wong urip ki aja duwe rasa wales winales. Ha niku ora panjenengan. Panjenengan niku ratu sing pancen kondang ikhlas lahir batine. Aja kok brana picis. Aja kok garwa disuwun karo wong liya. Sugeng panjenengan disuwun karo wong liya nek nggo kabagyaning wong liya panjenengan maringaken, mula ora aneh nek panjenengan menika keputihan. Lho. Anu, ludira pethak. Getih putih. Caedan lah. Iya, Bagong. Nggih. Tegese ludira panjenengan pethak menika suci lahir batine. Saniki terus sampean abot Ngastina karo Bapak Semar. Monggo, ora masalah. Mang paringke Durna. Mang paringke Durna. Ning kula wiwit dinten iki njaluk tanda tangan, kula keluar sebagai abdi negara Ngamarta. Kula ora sudi dadi abdine para Pandhawa sing pancen ora iso nggatekke karo kawulane, ora iso nggatekke karo kawula cilik kaya kula niki. Oh, lho pangapunten, Ger. Kula nyuwun pangapunten. Kula suwun kanthi sanget panjenengan kedah nglenggahi bawa leksana. Senyatanipun panjenengan kedah nglenggahi menapa ing sampun dipun leksanane dening anak Prabu Darmakusuma. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa sing keri kudu nampa keri. Menika watakipun Nalendra. Menawi panjenengan mboten saged nindakaken kados mekaten menika badhe tetel kaliyan panjenengan. Saniki mung gumantung nyawang sing mbutuhke sapa? Apa sampeyan ajeng mentala karo Bapak Semar? Nek Bapak Semar ora ketekan pusaka telu, Bapak Semar seda sing kapitunan para Pandhawa. Oh, perkara Semar mati menika mboten napa-napa. Pandhawa isih duwe Nata Ndrawati inggih menika Sina Prabu Sri Bathara Kresna. Sina Prabu Bathara Kresna menika pengayomaning para Pandhawa, suwing para kadang Pandhawa. Kresna tanpa Semar ora gayeng. Ora gayeng. Ngoten. Pandhawa niku pancen kudu dimong piyai loro. Nek piyai loro siji ora ana gocang, Pandhawa ora bakal iso nglakoni urip minangka dadi satriya ingkang utama. Nuwun sewu, nanging dhisik kula lho, Nger. Sawanipun rumiyin Begawan Durna tinimbahipun Bagong. Mula sing keri ya kudu nampa keri, sing dhisik ya kudu nampa dhisik. Pokoke sampean kudu menggaliaken perkawis Bapak Semar. Ampun ngrungokke suarane kongkang kengunya ing kekeleng. Kongkang menika kodhok gedhe, kekeleng menika leng. Kangkung-kangkung neng kemawon, tablek lendute modal. Ngoten mawon mboten sah sampean ngrasake omongane wong sing sanyatane sejatine menghargai cintrakaning para Pandhawa kanthi api-api Ngastina ketawan pegeblok ngrebut pusaka. Nek pusaka wis kerebut, tumuli nuwun sewu badhe mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bus, Bagong, heh, ngapa? Kowe ngecek karo Begawan Durna? Mboten ngecek niku nyatane. Lho, nyatane kowe ndakwa karo aku sing elek. Kula mboten ndakwa. Ning kula menika menggunakake ngelmu titen. Lha, nggunakake ngelmu titen. Durna Sengkuni Kurawa niku nek karo Pandhawa asline lahir tresna ning batin sengit. Pun ping pinten sampeyan ajeng ngrenak patine para Pandhawa. Ning nek saiki aku kepengin nyuwun ngampil pusaka telu mau, kinarya nambak rengkane Praja Ngastina. Ajeng alasan apa kemawon kula iso maca ati sampeyan. Lho, nek ngono kowe ndakwa karo aku. Kula ora perkara ndakwa. Ning perkara niki perkara Sinuwun Prabu Darma Kusuma ajeng menehi pusaka dhateng sinten? Kula panjenengan ngalah, parengke sampeyan kula kudu ngalah, ora usah nganggo padu. Iki ku nganggo padu mergo wis wani karo Begawan Durna. Kowe ngalah. Kowe kere gedibal 27, wong elek ngelok mripat. Semar kae ya mung kere. Semar kae wong ora duwe. Lho, Semar mati ya wis ora apa-apa. Wong sing mati wong ora duwe, sing mati mung kawula. Nggo abrak apa Semar? Semar urip ya mung ngebot-boti uripe para Pandhawa. Jangan kasatriyan ki ribet dadak benake kelat bau. Dadak netepke ira-irahan. Cetha iki ajeng gelut niki kula wis krasa. Nek mboten kula ajangi jembar ndak ming sakepenake dhewe. Lho. Kowe ketoke bakal wani karo Begawan Durna. Lho, biyen wani saiki wani, Mbah. Ora ana alame Bagong kok wedi karo Begawan Durna iki kapan? Kula tak takon. Hah? Sampeyan ya wis kelingan nek kula niku mesti wani karo sampeyan. Lah kok dadak takon lho kok arep wani karo Begawan Durna? Bagong niku ora wedi karo sapa-sapa, Mbah. Patokan kula kula niku anggere bener sing tak belani wong tuwa kula, aja kok sampeyan dewa mudhune Bagong ora gigrik. Hah? Aja kok ming Durna. Ha sampeyan niku dumeh titele pendhita kondang monyor-monyor rak ning Ngastina. Ha ta? Sampeyan niku upama gambare diumbulke ra tau iso mbuka, kalah terus. Ha kok sampeyan ajeng nantang karo Bagong. Sane ngene. Sampeyan mbutuhke pusaka telu, aku ya mbutuhke pusaka telu. Digawe sayembara. Lho, sayembara apa? Nek kula kalah karo sampeyan, sampeyan boyong pusaka telu. Nek sampeyan kalah karo Bagong, kula sing boyong. Lho. Oh, lah kewanen bocah. Ana gandeng kowe nggo Kurawa, Dursasana, Kartomawa, Surtayu, Surni, Sinden ngono kuwi. Kowe mesti gleleng. Kowe mesti kaya yak-yak kae. Ning slamus apa ki? Sasuwene urip Bagong iki ndilalah kok ora wedi karo Kurawa. Ayo kruyun. Kruyun. Bagong aja gawe dak-dakan ning pasulayan. Sampeyan meneng mboten? Kene ana sing ngisru-ngisru leh kula nesu, ora nyawang sapa-sapa. Amuk kabeh. Nganggo tata krama ora? Nganggo. Gene wedi. Kono gedhe. Keseron nganggo akik lendodok. Wah. Lali ra tak copot. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Ayo metu jaba. Lho, kowe kok wong tuwa kok ora mikir to? Carane ta. Iki ora aja tak njaba. Rugi. Goblok ora. Aku ora guneman karo kowe sing ora ono. Nek pancen kemane metu jaba. Ayo metu njaba. Tanding karo Begawan Durna. Nuwun sewu sinuwun mboten kula miwiti ajang pasulayan. Ning gandeng Bagong pun ditantang. Nendi papane wong neter kadedayan. Nang alun-alun negara Ngamarta temtoke kowe apa aku sing tekani pati. Wah, pendhita tak ingel-ingel.